Assalamualaikum Lur Sugeng Sonten. Balik maning nang channel Sunflower Series. Semoga podo diberi kesehatan ya Lur, keberkahan rezeki, gampang hari golek rezeki, ingkang berkah barokah. Sore iki Sunflower Series arep nunjukaken silangan keladi sing gagal. Iku iki silangan Pingratana versus Mirzani. Usia kurang lebih 10 hari. Nah, ciri-ciri gagal terus wae to the point. Batangnya mulai lemes. Tangene mulai lemes terus. Ora fokus ya. Terus ndhuwure ke ngentongkole iku jamuran bosok. Nah, ciri-cirine kuwi bosok. Cacal tangan ke cahaya. Nah, ke bosok Lur. Terus batangnya mulai lemes. Ke ciri-ciri silangan sing kemungkinan gagal. Lalu kita tuduhi sik silangan berhasil lang sedalaman yang panen. Iki silangan sik berhasil sedalaman yang panen. Iki silangan tanggal 27 Oktober. Paling ora 35 harian setelah penyilangan bisa dipanen. Nah, iki satu pohon ada 2 tongkol. Alhamdulillah tak silang dadi kabeh. Iki nyilang tanggal 20 Oktober. Berarti panene disitan iki ketimbang seiki. Nah, ciri-ciri nenek sing dadi kaya iki Lur. Nah, iki tinggal menunggu panen tok. Semene yo kira-kira nek wiji ana ewon ngene. Ewon wiji. Mbok ngemban arep inden, pengen bijine yo kabar-kabar bae. Hasilnya yo ora iso diprediksi ngembane metune kaya apa. Apik-apik jelasnya nek sing kategori hibrid. Nah, menen tak tuduhi sih jenis-jenis hibrid. Iki keladi-keladi hibrid iki warnane isih malih-malih, burung genah, burung paku warnane. Iki juga no hibrid-hibrid. Warnane rung malih, isih iso rubah hibrid. Isih malih-malih juga warnane. Iki juga keladi hibrid Lur. Hibrid iki padha wae silangan. Iki. Iki yo hibrid. Iki yo hibrid. Meh golek-golek neng dijal. Contoh-contoh keladi-keladi hibrid karo lokal. Sik nyilang wingi. Bengi-bengi wis panen serbuk juga. Yo paling ini iki sik Lur. Disambung maning sesuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.